Kok didaya? Oh, dijak marah-marah wae. Goleki daya wae. Sampe ngejak marah-marah sapa didolani kowe kok. Kok dita wonge, ndi wonge? Kondang, ape ngarit, wonge ngarit. Yo. Ngarit. Ana apa to, ana apa mo? Kok jajakane. Apa? Aku pengarit. Kudu mengi mutikan lho. Jadi ngejake wong elek. Wong kok kaya kowe lho ya apa kok golek wong. Ajak-ajak wae. Dadi yo. Oh, apa kok? Sing ngajak daya sapa sing ngajak kowe tok sapa? Jaja. Ora dibadaki mo, ora dibadaki, ora tak dibadaki ngono kuwi. Ha aku lho jare pengen ngajak kowe tok aku wewe jarene. Nah, wong senengane ngobe tuwak to. Jol. Sing karep badai yo jaja kene apa? Alah pepe kok, Sakarepku aku apa jenenge golek tuwak. Ya apa golek tuwak kok dak ada ya ora cuman tek-tekno bekal sama. Ape ngarit. Pantes kok aku ngajak-ajak ape blarah ngono-ngono. Kok demenge mutian, daya ki wong elek. Kowe iki ya kok ngono, ya apa-apa kok digoleki aku wae to susus. Ora usah dijak. Gawean kok saru. Ngewangi aku. Sik ya mungkin ngomane ora gelani kowe iki derene wae. Aku tetep kowe kowe to. Nah, cocoke mesti cocok to ngene bolo. Tapi yen nek golek iki wayahan lho carane aja yaene. Yaene delok yaene wis ceklarit. Ape golek pakanan. Ngono bojomu ruwek ngono kok. Jar aku pajak nang warung. Ada laku to. Ora bantak. Omahe iki lho. Kabeh iki wong yo Kabehan gone kata openi. susah ya seneng ngono lho maksude. Ora kok carane ki anggere metu, mbok mengi metu, mbok mengi. Bolo ki ora ono critane bolo ngajak elek ki ora ono. Nek karek terserah sing dijak. Wis yo ngono. Nek sing dijak kuwi. Ruang-ruang ngono kuwi. Enggak. Ono ora Ora pikiranem kuwi karepku. Jane pikiranmu elek kok. Lah iya. Ora aku. Angger apa kok ajak-ajak disis ajak elek. Yo. Elek kuwi. Wong iki aja kok. Apa ki jegumane lelokno kanca. Aku wae omengi, muga pekerane apa? Lah ono sing ngejak kok. Nek ora dijak nek aku ora gelem ya ora maksud aku. Ngejak ya ora marah-marah. Maksud aku kon nyemplung ruangan gelem ya ora gelem to. Lho ngono. Mulai jare aku sing ngajak elek. Aku nyemplung segoro ya mo. Nek ora ana kancane ora ana nang ndi kok. Ora jare nyepet. Ora oleh. Pokoke Ora lek ya wis. Ora? Mo aja nek badaki. Pokoke kudu nyeluk rene nyeluk. Ora usah nek kuwi ora usah nek wedi. Wong nek wedi karo wong wedok malah puter. Ngono lho. Nah gitu ya tetep ape sabar-sabare pe sambat nambah rene to. Kok tangkepe wong golem ngruwek ngono kok. Wis engko delokas do budal ora badaki. Aja badaki sik yem. Koplak kuwi. Ora pe ngurus. Pe mulai aku? Ya ana mulai karepem. Jare wedi rene. Wae terus dhisik yem. Mulai